Tok. Hei. Dangdut dangdut. Dangdut. Dang dang dang. Dong tak tok, tok belah tok, dong tak tok, tok belah tok, dong tak tok, tok belah. Dang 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 dang. Tuh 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 tuh. Piye Mas Bagong? Piye? Olahraga kok mengkis-mengkis. Aku suwe ra joget. Nggo ora penggos-penggos. Lah nek pas sapitan ngene bladhekan ngene sesuk nawak loro kabeh. Tur meneh ya faktor U siji. Apa? Usia. Mangsam. Piye? Kelahiran 90, Ndra. 90. Padake. Tuwek nak macak ngene iki. Iya. Nah, asline aja bagus. Kelahiran 90 nak teko sih akeh, Bro. 35. Aku 2001. 2001. Iya. Itu umurmu piro? Akeh 18. Waduh. Tenan, sesuk ki nawak loro kabeh. Oh, saiki dadi kaya pangopong. Bagong pendak anak apit lho, iki mah kaya ana turan. Kelewatan, Mas. Lah nggih. Kelewatan. Biasane anu acarane apa? Mantu apa sunatan? Ora. Lho apa? Sedekah bumi lho rek ana kliwatan. Iya. Tapi mboten napa-napa, Mak Cangik. Terus, Mas. Ah, pokoke sedakoan tasakuran sedekah bumi wi dilakoni apa-apa sing penting ikhlas niat berkah barokah. Amin. Ra yo ngono to? Nggih. Aku nang kono. Ngendi ya? Nang jero sekolah TK kae. Heeh. Geger kuwi rasane. Walah jengklong sak mbuh-mbuh. Geger ngarep tak kipasi sing dicopot. Asline jenglong akeh ra masalah, Mas. Terapi. Terapi? Iya. Lho terapi gatel kabeh teko saiki kok. Piye? Kuwi manjot darah kotor asline lho, Mas. Alah, mbah. Alhamdulillah Mak Licang. Nggih. Kok licang iki? Apa kuwi tegese? Licang gak ya limbuk cangik to? Oh. Lho, saiki iki serba singkatan. Singkatan. Apa-apa disingkat. Iya. PB apa? PB Paku Buwono. PL. PL. Purbolaras. Purbolaras. Apa provinsi ya tok disingkat ngono kae? Sok disingkat apa Jawa Barat? Jabar. Jawa Tengah? Jateng. Jawa Timur. Jatim. Terus ana kota sing nang Jawa Timur kae jenengane Jember Utara. Jember Utara. Lho, piye? Piye iki? Upama Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Tengah, Jateng, Jawa Timur. Jatim. Kota sing nang Jawa Timur Jember Utara. Utara. Kuwi yo singkatan ya neng. No. Apa? Lah apa kok? Lah ibu-ibu do guyu lah apa? Jember Utara mboten saru kok, Bu. Wis singkatane Jemberut. Oh, alah. Jemberut kok. Ibuke kok mikire. Iya. Apa-apa serba singkatan kok ya. Saiki tempat piknik lah lho disingkat. Iya, apa? WBL ki singkatane kae apa? WBL. WBL. Wahana
Wisata Bahari Lamongan. Bahari Lamongan. TMII Taman Mini Indonesia. Lah terus ana tempat piknik Gunung Kidul. Tempat piknik Gunung Kidul. Tempat ki disingkat dadi piknik Gunung Kidul. Apa itu? Berarti tempat piknik Gunung Kidul ini singkatan apa, Pak? Hah? Pak. Saiki wae serba singkat, Mas. Wong aku sih yo enek singkatane. Apa iku? DBL. DBL apa kuwi? Dobal. Terus misoe wong bareng kan yo ana sing singkat to. Apa? MTM. Apa? Matamu. Iya. Kuwi disingkat, serba singkat. Tambahi MTM PCK. Andane kok. Bakul nggonku disingkat. Apa yo? Pekong. Gak aku tratapan no. Iya. Apa kuwi? Kripik singkong. Oh alah, pekong kripik singkong. Terus bakul lontong sate iki disingkat. Singkatane? Mbuh. Lontong sate. Lontong. Lonte. Kuwi mak cangeke horor ya. Mosok lontong sate singkatane ngono. Tongte kok. Oh dijukuk mburi. Oh dijukuk mburine kok. Ngawur iki. Bunga rasane ngati nggih mak cangeke saken sowan wonten laladan Bunga Lor. Iki kelurahane Bunga, Kecamatan Wedung. Niki tasyakuran sedekah bumi memetri disun ugi wonten sing diarani sedekah bumi. Sedekah bumi ngoten nggih wonten werdinipun macane. Sedekah bumi diambil dari 5 suku kata. Sedekah bumi. Sedaya masyarakatipun guyub gumolong ingkang dados tunggal ingkang dipun asta panjenenganipun Bapak Kadus, Bapak Agus, Bapak Lurah, Bapak Imam. Wis dengan ini peninggalan luhur dapat tercipta wonten laladan dusun Bogo mriki. Bunga. Sedekah berkah yang kita terima wajib kita syukuri dan kita nikmati karena itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Rezeki sithik akeh disyukuri. La in sakartum da'adidanakum wala in kafartum in adzabila sadid. Bagong lulusan pondok. Mumet sirahmu. Tegese, Mas. Sok sapa sing syukur marang nikmate Gusti bakal ditambah nikmat kang akeh. Lan sok sapa sing kufur marang nikmate Gusti bakal ditambah siksa kang pedih. Mula rezeki akeh sithik disyukuri. Keterangane saka Pradadi teka Bunga kene, Bagong kok keterangane pira ni urung genah. Pokoke rezeki sithik didum. Bedah. Aku maca pamflet yo. Lha yo pamflet itu sedekah bumi nggih. Nun sewu nggih Bapak. Sewu nggih, Pak, nggih. Bapak Lurah nggih. Bedah bumi. Wah, pokoknya bedah bumi. Wis kemu rasa diteruske. Aku kok malah teratapan. Bedah bumi. Kaya anu. Nggih, pokoknya sing penting niatipun warga masyarakat mriki wilujengan tasyakuran bedah bumi. Mugi-mugi anggenipun makarya saking masyarakat mriki tansah manggih berkah barokah donya akhirat. Pokoke donga-donga saking Mas Bagong mangan sego dicampur mie. Muga-muga masyarakat Bugo tansah kathah rejeki. Amin. Mangan sego karo semangka. Muga-muga masyarakat Bunga tansah panjang yuswa. Allahumma. Amin. Mangan sego karo jangan bayem. Mugi-mugi masyarakat Bunga tansah ayem kados cariyos wayangan ing bengi iki wonten wahyu katentreman. Mugi-mugi masyarakat Bunga mriki tansah antuk wahyu, tentrem, adem, jenak jenjem anggenipun bangun bali wis mone piyambak-piyambak ngoten Mak Sange nggih. Wah wis komplit iki dungane. Derek engko keterangane piye saka Pak Lurah. Pak Camat rawuh Pak Camat. Pak Camat rawuh nggih.
Nggih, mbok bilih kersa mangke minggah panggung Bapak. Sindene mah ana pira Mak Cange? 4 Mas. Wah, ana 4 ayu-ayu kabeh. Iya. Sing etan dhewe mestine wi Piye? saka Jawa Timur. Sing saka Kudu. Ki Jawa Timure liring kulon. Dadi niken kerak Jawa Timur rak niken Salindri. Iki mah ketoke disiarno MC-ne sore mau niken bukan Salindri. Oh, iki upama panganan ki panganan sostel. Apa sostel? Sostel. Sing eneng doke kita. Heeh, sosis telur. Sosis telur. Udah. Mula lah wis anu rasa rokok wae kowe. Iya. Ngrokok ya seneni aku kok. Aku jan asline gak ngerokok, Mas. Seneni bojoku. Kok iso? Aku kan duwe anak cilik to. Iya. Ngerokok karo ngerokok di sudo sithik-sithik to Pakmu ngono. Terus? Lah ngopo? Anakmu maremoh mie ngono jare. Iya. Mergo apa kabeh ngono. Iya. Ibarate panganan sostel. Ya. Dilebokke sosis cilik ana ndoke. Lah engko terus dijabut mateng, enak ranggenah dikek putih-putih nak crit ngono kae apa kae? Mayones, mayones ya mau. Saos sithik terus putih-putih sithik crit. Ku jenenge mayones. Kudu pangan dindak sithik-sithik. Mbak Nenda iki ibarate panganan sostel. Sosis Telur. liring gulone. Iki umum panganan. Iki tahu bakso. Ya. Karo tahu bakso kan gedhi, mlenuk. Kuwi tahune diris sret terus dileboni bakso nak slep. Heeh. Kuwi baksone terus iso mengembang gedhi ngono kae. Bisa dadi gedhe kan? Heeh. Bang. Tahune dadi melar. Dadi melar ya. Ya kaya iki. Tahu bakso. Mbak Yuli. Sampinge. Guloneh iki. Iki gak panganan. Apa? Iki buah. Buah. Upama buah nangka. Buah nangka. Buah nangka ki nek semateng kan ana damine to. Damine ya. Damine upama pemangan disisihke sithik-sithik. Iya. Kuwi lagi dicikuk nangkane. Nangkane ya. Ah, terus dipangan ngene. Mergo ora dicipuk nangkane eneng damine. Damine mau, tapi Mergo kadang kudu damine diingkirke sithik-sithik. tapi aku kadang damine tak pangan lho. Eh. Damine kan yo legi. Kadang ngono ana sing legi ya, Mas. Ono, mangsam. Ngawur legi. Mbak Istanti. Ah, sing terakhir. Sing terakhir Mbak Niken. Niken. Sosis. Sosis. Digoreng diulak-walik. Iya. Heeh to. Engko disiris perapatan dadi papat ngono kae diplekek wombu. Kuwi Mbak Niken tapi aku ra wani iki. Ora wani. Iki bose kok. Oh. Bose iki bojone Mas Eri ya. Engko nak tak nganu dawa-dawa gak yo. Heeh. Potong. Lah yo. Iya. Ah. Yo diibaratke yo sing apik-apik. Sing apik-apik pokoke. pokoke. Kendaraan apa, Heeh. buah apa mau. Iki mah ora apitan ning mbah keterangane mbah yo apit mbah yo gak. Ele hari guyu. Mak Sange, atur panglipur nggih Mak Sange nggih. Niki kagem warga masyarakat Bungo mriki. Aku tak nanjake sing tahu bakso mau. Oh, yo. Heeh, iki bengi iki apa tak ana prahmen. Ramen apa, Mas? Kae sing dadi ana Bandung Bondowoso, ibarate iki Mas Bagong Bandung Bondowoso, terus ana Roro Jonggrange kae. Oh. Heeh to? Ah, menak kok. Engko pokoke bengi iki ya ana artise sing ning ngisor kono. Ejek eneng tambahan artis. Lah ijek. Mas Eri iki royal kok mbuh batri mbuh ra kok. Tapi ya sing penting nyenengke masyarakat. Akeh sithik ditup. Sithik. Dadi sithik didum sithik, akeh dum sithik. Nggih ngoten Pak Camat nggih, mbok bilih mangke kersa minggah panggung Bapak Camat ya. Kula tak nganu ketoprakan sedelok karo Mbak Yuli. Duduk. Ngaturaken wilujeng dalu. Sugeng kapanggih kaliyan Sandhara Katoprak Purba Budaya. Ing kalenggan dalu punika badhe amundhut kalampahan Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso kapurwagan panjenengan Mas Bagong. Ugi mangke wonten Diah Ayu Yuli aparagani dados Roro Jonggrang. Ngaturaken wilujeng dalu
Sugeng amirsani Sandiwara Katoprak Semplak Budaya. Lah kuwi ora ngomong apa-apa iki. Aku ora ngomong apa-apa wis di. Tabuhan ngene iki pas kaget. Pas kaget lagi mbok serpekno cepet ngono kuwi. Aja nesu-nesu to, Mas. Ora apa-apa kok. Tak dudah aku ora lapo-lapo. Aku cek meneng bae kok. Iya. Wis tabung. Aku tak omong sik. Berarti nak pas kaget kuwi langsung diserpekno cepet. Ngono mau. Aku ora ngomong apa-apa wis mbok cepetno. Apa-apa ki nak cepet terus nak wis bebar. berarti nak kalem tutuke kalem. Iya. Tutuk. Tutuk. Jongrang. Piye Bandul? Bandung. Piye Bandung? Ora ada gelan. Tak sap. Oh, mergo salah wae jane. Jane iki karepe kepiye to iki? Diri iki piye jane? Iki Bandung Bondowoso lho. Wis Duwe tuwa kadegayan. Duwe bola sewu tak sabdo piye we? Tak sabdo dadi madhep kendang terus teko sok tuwek. Tok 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 tok. Dlang tak du tak dlang dlang dlang. Nema sapa sing pengen ngono? Aku pengen gandrung kok. Weh. Kok pengen gandrung kok? Nema sayurara. Jo ongkrang Seniman sing putih seniman dasar ayu merah ati ora arek ngeti. Aku kaget. Jonggrang. Waspadake Jonggrang, prajuritmu wis kalah perang. Apa aneh Jonggrang? Jonggrang. Jonggrang ganjen kok. Iya. aja ngono kuwi ta Ngene lho. Bandul. Kowe nak tak ceruki, Jonggrang piye Bandung? Ngono kok. Ya, ya. Ya sikut suwe-suwe kok. Sikut kok ngene ya. Lah piye? Sikut kok. Iki to? Sikut. Ya wis tak widon iki. Kok pentrunge cilik kok enak. Pentrung iki sak gunter ngono kae. Ora jewer wae. Lah mbah, aku ora roh. Aduh, damen nongko mau to? Sik Pak Prabu. Kaya arep ngeslot Bandung. Kok ngeslot iki ngawur. Iki lho Lah Pak kuwi kok buka HP Bandung. Pak Ganjar WA. Lah nyapa Pak Ganjar WA ngono lho. Lah Ganjar sapa? Ganjar Pranowo. Tanggoku. Ganjar Purnomo. Ganjar Pranowo apa? Lho ndi to pro silang kae, Mak? Lho, linkmu mau sing dikirimi mau lho kok iso. Lah iki Mas Gibran iki WA. Piye? Mas Gibran. Gibran sapa? Gibran Syahid. Oh, Gibran Wong Syahid. tanggoku ono. Tak kira Mas Gibran. Yo. Siwa kutan bisa lilo
Jonggrang nadyan sira bela pati apa kang dadi panjalukmu bakal tak sembadani Jonggrang? Bandung. Piye Jonggrang? Aku kudu ngomong piye, Bandung? Angger ngomong. Aku apa karo kowe, Bandung? Sebab apa? Kowe ndek cendek. Podiar. Bandung iki gedhe dhuwur lho, ganteng, gondrong lho. Lah kuwi kok mungil? Iki mau etok-etok. Etok-etok aku Bandung Bondowoso. Iki mungil banget loh, kowe imut. Kamu kayak squishy. Hah? Kamu kayak squishy. Squishy iki apa? Yang bisa empuk itu. Nut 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 gitu loh. Yang itu loh yang biasanya nyet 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 gitu. Iki jare kanca-kanca padasan. Ya aku ya memang. Umpama yoga-yoga marungi saiki ya kena ge wudu. Kok wudu piye? Padasan ki ora ngene iki. Padasan kan ngene to? Metu pancurane ndi? Mangsamu. Rek cilik. Lho, lah poso bolongan padasan gedhe gak ya terus entek. Ngawur. Iki kanggo yoga-yoga sing gak ana bedhoke ya kena. Nang totoke ya ana. Ndi? Tik tik tik. Aku pengen ro Bandung. Hah? Aku pengen ro Bandung. Kok tak fotono. Aja Bandung. Demok sithik Bandung. Tresnaku lose ati ndaan tutuh terus namu iki sing darane Bandung Bondowoso. Sugih Bandu, sugih Bondo, sugih kadigdayan. Manuta Jonggrang. Aku emoh Bandung kowe rasa ngeyel tak santet ning kono ngeyel. Apa kang dadi panjalukmu bakal tak sembadan apa kowe njaluk bayi sewengi dadi? Ngerti ya 5 tahun perjuangan karo kowe, Mas. 5 tahun perjuangan karo kowe ngerti ya. Jare moh, Mas. Lah, soalnya gelem sewengi jare dadi. Hah? Kali 5 tahun nih. Masa? Berarti gak gaduh. Ayo. Lah kok kae sapa to? Nah, Kae sapa to? kae Jare mat sindene cek perawan kabeh. ijik sok madya buta. Terus karo kowe ajak kono ngono. Iya. Ya yoga-yoga barenge kena. Kok ya terus disorohke kabeh kancane lho. Hayo Jonggrang manu taso pundut garwo Jonggrang kepriye Jonggrang? Aku sih tetep mau Bandung. Rasa ngeyel. Bakal tak mulyake, bakal tak kepenake Jonggrang. Mau Bandung. Waton kowe ora njaluk mudune bulan karo lintang. Aku mau Bandung. Jonggrang, Oh iya. Bandung. piye Aku Jonggrang? belum karo kowe. Ananging Piye? aku njaluk bono. Apa kang dadi bebanmu bakal sembadani cah ayu, waton dadi duwe. Lho. Ora kena. Ora kena kok au-au yo. Nggih.
Apa kang dadi panjalukmu Jonggrang? Aku njaluk Candi Sewu Sawang iku dadi Bandung Bondowoso. Niki kolu. Ora tak unta. Ora. Kok kolu kok ngendi? Lah kuwi. Tak dohno. Oh iya. Jonggrang. Bakal tak sembadani kang dadi panjalukmu cah ayu. Hei, kawulaku kabeh. Hei. Pak Camat nderehi ngono, Pak. Pak Lurah nderehi, Pak. Hei, kawulaku kabeh. Hei. Ki sing darane Bandung Bondowoso njaluk pambiyantumu bakal gawe candhi cacah 1000 sewengi dadi. Waspadake Jonggrang, ning kono ana 900. Ning kene ana 100. Genep 1000 Jonggrang bakal dadi tuwekku. Engko sik dong Bandung. Tunggu ya dong, tunggu aku dong, jangan pegang aku dong. Sopo sing penyandak? Aku pengen mlaku rene. Bandung. Piye Jonggrang? Aku pengen ngitung sik. Tak hitung dulu ya dong. Hitung mo Jonggrang. Sik ya dong. 300. Dangdung dangdung. Karo satriya dangdung dangdung. Kae 300. Kae 300. Yo. Kae 99 Bandung, kae kurang 1 Bandung. Jonggrang. Pokoknya kae kurang 1. 300 karo 109 iki. Saya sayang cinta. Budak matematika apa ora to? 300 padalang. Kok ngeyel lho. Iki sing dadi 999. Kamangka wis ana surat jago kluruk. Ibu bukang nutu. Ning Brangwetan wis keton abang. Kowe elek nalarmu Jonggrang. oh rajane apik biasane. Lah biasane kadang ya elek kadang ya ngono ndak. Jonggrang. Yen mengkono jangkepe 1000 kowe lha patung semene gedene iki piye iki? Jiangkrek. Iki patungnya kurang ngetan berapa lah? Ngetano pura ya Pak? Kurang ngetan? Kurang maju? Kuat pura Pak lah. Mak cangik merem, rasa ngerti gak? Aku geli to aja ngono. Alon-alon ngono. Patung iki meneng. Oh iya. Srigis. Gari meneng kene mengke malah mbok kono dadi lanang kowe iku. Ngomong kok dikok kono. Kurang etan sithik. Lah ngeti wae dalange ya. Dalange ngeti terus ya, Pak. Aku ora penak, Pak. Kok teko omah kene diciweli malah. Oh iki manut mbahku ngene. Lah iki bojone. Piye jajah? Wis gak salah. Engko tak karo sing etan. Piye to iki jane? Mah. Lah apa ngeti terus kok? Ya, wis. Ya ora menak aku ngawur kuwi. Tak dep rene. Hah? Bojo ki mboyone namah nak panggung agek. Ngono rek terus. Alah cengengak rek. Enggak kan, ndang aku pengen mbok junjung kok. Aku pengen mbok junjung. Untuk gumoh mah gak kuat. Alah, kowe iki senenge nyepelekke aku mau 90 kilo lho, Mas. Lho, 90 ki mong to. Lho. Piye, dekne aku 17 kilo mbok balekke. Saiki aku 90 mbok moi piye to, Mas? Mah. Apa, Mas? Anu lagu yo. Lagune wae. Roro Jonggrang. Duet. Wong serba Mau salah. Pak bojone nang kene mosok ora penak dhewe. Bojo ki nek ning omah. Nek ning kene kuwi partner kerja. Aduh, ya. Milih Kerja ya kerja. Ngono lho, Mas. Nek Kerja. ning omah kuwi bojone. Heeh. Nek ning nggon kerja milih umum. Lah aku kok perih mbok ngono ya. Sembrono. Piye nek? Nek ning nggon kerja milih umum. Mbok sing rodok suwe iki. Umum. Dah perih ya. Koyor kowe. Koyor.
Oh alah. Yo, lagune Roro Jonggrang. Oh Pak Camat ben munggah. Minggah panggung nggih. Pokoke suka para suka. Ah, yo. Roro Jonggrang. Prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani toboyongan Jangan kandang kowe aja aku Bandung lananging jagat putra Prabu Pengging Damar Moyo aku duwe aji sekti Bantawasa Roro Jonggrang manuta sun panyuwunmu tak turuti. Terima kasih. Mbak Juli. Aku darani imut Mbak Yuli ya. Imut jare. Dari sapa? Dari sapa? Ki sing jari Yuli. Kamu imut mungil. Imut iki rak ibarate kaya anak gajah kayak imut. Bleduk toh. Bleduk. Nganti ra ketok. Masih ra ketok saking imutnya. Aku ya iso dadi gajah. Masa Mas? Aku pas kanggone Lampung. Neng kono kan akeh gajah macange. Iya. Gajah ki to sore aku pas lerane iki tak pathaki. Kok jahat to Mas? Heeh. Anake tak gudho ngono lho. Mboke nesu. Piye nesune? Mboke gajah nesu. Nesune. Aku dioyak terus. Terus Aku dioyak terus mlayu to. Supayane gajah mbok gajah marang oyak aku piye? Aku ndek akal. delik. Ora. Lah piye? Ngopo kok ndelik? Ya kan digoleki mbok Kelambiku tak copot. Heeh. Kuatrokku tak copot. Aku terus kayang. Iya. Kok kayang? Hah? Kok kayang? Lelene cilik lho. Piye? Heh? Kowe udah. Mboke gajah ki kan ngoyak aku to. Heeh.
lambiku tak copot, watrokku tak copot. Aku kayang. Lho kuwi paedahe iki apa kok awakmu kayang? Aku terus diambus-ambus. Diambus-ambus. Lho, iki jebule yo anakku tenan yo ditelale ngono jare. Delok jal bentuke piye? Lah kok mirip ngono. Jajal praktek kok sik, Tang. Ngene to, kayang ngene to. Ngene ya. Kayang ngene ya. Lah wis sikilku tak ngenekke ngono lho. Lah ora ketok lho tepane. Kuwi cara gajah iso ngomong Mbak Ten. Anakku telalene kok cilik men ya. Lah ya, nggih mboke selingkuh, Mas. Terus sampean Mbak Yuli iki. Nggih, Sembanun. Mas Bagong kok berkahe Bapak Camat. Nggih, mbok bilih. Monggo. Panjenenganipun pepundhen kula Bapak Camat. Mbok bilih kersa menggah panggung iki panjenenganipun Bapak Lurah monggo. Pak Camat luar biasa. Monggo mriki ditenggo Mbak Yusindet. Pak Camat monggo mriki ditunggu Mbak Yusindet. Pak Camat tamu kehormatan. Pak Lurah Mas Joko. Jane nadane opo? Anu no, itu munggah rene. Rene munggah. Jenengane Ita. Mbak Ita. Heeh, Mbak Ita. Ya. Wih, piyayi kok. Lah jenenge ini sinten Mbak Ita. Lah Ita sinten? Ita itu jare. Woi. Apa Bu? Bayano gajah neh. Bu bayano gajah nyawer opong srandal. Noto srandal. Mbok kira mangewunan. Komplit Mas bengi iki ya ono. Komplit. Dandute. Nggih, komplit. Nggih, mbok bilih mangke Pak Camat dipotong ngaten. Mbok bilih badhe minggah panggung di mawon. Lho. Ita. Oh, liwat buri to. Iya. Siap nggih. Lah ngene iki lho. Laris. Ndak munggah ta. Laris apa? Bang laris ta. Coba kan sih. Menjaga kesenangan ya, Pak. Ono buri langsung do padang mripate. Emat kuwi ora kerja iki lho. Kene sik. Dasare anggone karep dhewe. Iya. Iya. Vitamin ya, Mat. Iya. Iya. Mbak Ita. Dalem. Delem piye to? Dalem kok. Lho ya kok delem. Iki tibake iso dagel barang kok. Mbak Ita. Nggih, pripun niki? Anu apa kuwi? Pak Camat mboten ngersa minggah panggung. Ah, niki mangke ugi wonten pundutan wau. Apa mau ninggal katresnan. Kok tali kutang ya ana. Apa ya enaknya ya? Tali kotang sik. Nggih. Tali kutang. Nggih. Boleh. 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 Yuk. Boleh ki apa? Oleh, Mas. Oh, bahasa Indonesia toh? Oh iya, siji desa mawaca to. Upama neng Jakarta ki bahasa Indonesia boleh ngene entuk ngono. Oh, iya ora. Nah, kuwi dhewe ra dadeh iki bahasa Indonesia apa, Mas? Ora dadeh. Ora dadeh? Ya tidak apa-apa to. Pokoke nek nang Jakarta ki A, nek nang Jawa Tengah ki O. Upama ning Demak kene meja nang Jakarta meja. Upama nang Jakarta jendela nang Jawa kene jendela. Upama nang Jakarta ki sega ning kene sego. Heeh. Terus upama nang Jakarta ki pejah mati. Mati. Pejah mati. Ora. Sedo. Oh iya. Enak dipaidu. Ya ta? Iya. Sanggeria yuk. Yuk langsung kita kasih yang punya tali tali kotang. Yeah. Ini gak ada yang mau mewakili niki? Yang bisa nyanyi? Lah Rana. Oh gak ono. Oh iya ono. Piye duwe karo aku, Mbak? Lho biasanya kene rame loh, Mas. Mosok to? Wis sepi to. Iki ana sing duweti Mas Bagong. Lah monggo. Piye tak duweti wae? Lah napa Mbak Ita kersa mandra, Pak?
Mriku, Pak, mlaku-mlaku mriku, Pak. Heh? Nggih. Lho kok ono jalan-jalan niku Nah, lho. biasane umume Demak iki ngono, Mas. Oh, ngoten. Iya. Mandhap, Pak. Wah, nggih ta. Kono ta. Lah medhu ning ndi to, Mas? Kono mlaku-mlaku nang kono. Mlaku ngetan to gulon neh, ngetan gulon neh. Gulon. Patang bulu. Gulon iki ada banyu. Yuk, langsung diputer, Cok. Tali kotang. Tali kotang. Peng, gepeng. Sumur iki jenenge. Bukur bab ya, Mat. Wis meh ngek ngok ngek ya. Nek ketok mbok gawe ya, Mas. Iki tak rebapane ini. Mangsa. Ngampur. Iya. Balik neh. Weh. Apa? Apa? Oh, lali janjine. Ayo, Mbak Niken. Ngono jaluk aneh dingin. Mbak Ita. Dingin apa? Dingin. Lagu niku Mbak Ita enten nggih? Nganeng. Dinginnya malam ini ngene kae. Nek gak yo sing kok ngene dingin ngono kae mau. Bapake mau ngersake lali janjine Mbak Niken. Iya. Lali janjine kali Gebuka Asmara. Dipun garap napa, Pak? Seragen, Tayuban mau Seragen. Hah? Seragen, Mas, Seragen.
Ramadan ya Ramadan. Iya. Nggih, monggo dipun garap seragenan. Saking para kadang-kadang Purbolaras sekarang Mbak Inken. Mbok bilih dipun garap tayub monggo bapak-bapak mbok bilih ngesaken tayub monggo saged. Tak dudintah tak dudlah tak dah ngono kae. Ndiak aku ngendang. Jajal ngendang. Hah? Jajal. Lah kualik no. Ini cah sekolah no Ndra. Cah sekolah iki piye? Ngendange nengen ya mawon. Nengen iki piye? Ngelok dundang ngono sing nang tengene sing dunge. Lah kiwane? Lah nek wong biasa wis ngono kuwi. Ora kualik. Nang SMK po entuk ngendang ngono kuwi. Oh justru SMK kendange ngono kuwi. Gak ngerti yo. Sing ndi? Kuwi to. Kendang Jawane. Oh. Walik no. Iya. Oh, biyen SMKI. SMKI ngawur. Kuliahku nang di Universitas Udayana Bali. Bali. Yuk lali janjine no. Wis tahu. Asik. Iya wong ya. Ngajak mopi mo yen kepethuk janjane kowe ning ngendi kelakatmu takak nubriyani atiku sujana kowe gancan karo wong lanang liya sowok grupak
Sik pisan ngah. Tempone tak jempetno kok. Gubuk Asmara sisan. Oh, Gubuk Asmara. Iya. Saramban Tayub. Hah? Saramban Tayub. Ya sak ramban gini kan. Karep kanu tiker kuwi lho. Sindir tiba-tiba. Nyuntik. Gatel sithik nyuntik. Nyuntik. Aja koyo tipis. Kaya MC-ne. Nah, Demam sithik. suntik. Ya ngono kuwi ra sombet. Werek ro kan, delok story ku. Iya. Delok nang Facebook. Oh, Facebook Facebook Pro. Anu Gubuk Asmara. Ya. Pro dadi yo ndah. Patah bulu. Ya, garap gerobokan ya. Gerobokan. Teluk tung. Gubuk Asmara pelok yo penak kok. Enak. Tayuban. Moga Pak, yuk, Tayuban ya Pak. Tangdung. Nggih, sembah nuwun. Macange mau sik. Siji, Mas. Siji. Sisan ditake. Penyanyine ben nyanyi loro ndek, mosok nyanyi siji tok. Dingin. Terus ki lakon. Ya. Lakon baku ya, Mas. Heeh.
lakone baku tetep diterusno engko nganti teko jam 4. Selesai cukup. Jam 4. Jam 4. Dinginnya angin kuwi to. Mbuh, aku ora roh. Apale kuwi. Dingin sing nyanyi wong wedok ngono iya mau sing nyuwun ya. Ini buat siapa ini Mas yang Mau sing njaluk Masnya mau nggo topi mau nanti wong ya. yang mana masih di sini? Wis Dia langsung ya iya Mas. Ya. Nah sing nggo ketru ra kae. Nah iku ngono. Gak wis. Ayo Mas makmur Ayo. yuk. Mas Gepeng. Gua yang punya dingin. Haruskah aku dingin sudah dikasih. Matur sembah suwun Mbak Eta, matur sembah suwun. Terima kasih Nggih, Mas. setunggal bukan setunggal sampun dipun aturi macange nggih pundutanipun. Monggo mbok beli betelajengan malih. Nggih. Seneng mengke dicacoki. Nggih. Nggih, matur suwun. Ayo Laras Slendro. Ya.